you ready? Ya. Ini Kak. Periksa. Udah capek. Gendok dino santri lulusan pondok isih berenang durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sangka assalamualaikum legono bapake mlero tak rewangi nyambet orang ngono macan sopan bin koyo kang kondo eladalan suwengku lali nyoplok wae iki kene assalamualaikum santri peko sanjukan ini loh Obat kapal ombak kadang lurus kadang minggu tengah nepin kapal aku pengen oleh geno bisa tahunan aku oleh tadi preman pengen tobat tenan pengen oleh bocah sing iman Obat kapal ombak kadang lurus kadang minggu tengah nepin kapal aku pengen oleh geno bisa tahunan aku oleh tadi preman pengen tobat tenan pengen oleh bocah sing iman Ayo yo, pasang Renjaya. Ayo, yo. Air, tanah, api, udara. Gendok dino santri lulusan pondok isih berawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sangka assalamualaikum lekokno bapake mlero orang macan sopan bini koyo kang kondo eladalah suwengku lali nyoplok jare bapake Di Hasan koyo santri yo bateri Obat kapal ombak kadang lurus kadang